berkah selalu dirayakan oleh umat Islam dengan intisari salat fardu 5 kali sehari dan semalam. Mi'raj Nabi yang selalu dirayakan oleh umat Islam dengan intisari salat fardu 5 kali sehari dan semalam. Isra Mi'raj Nabi yang selalu dirayakan oleh umat Islam dengan intisari salat fardu 5 kali sehari dan semalam. Dirayakan oleh umat Islam dengan intisari salat fardu 5 kali sehari dan semalam. Mi'raj berkumandang selalu dirayakan oleh umat Islam dengan intisari salat fardu 5 kali sehari dan semalam. Isra Mi'raj Nabi yang selalu dirayakan oleh umat Islam dengan intisari salat fardu 5 kali sehari dan semalam. Isra Mi'raj Nabi yang selalu dirayakan oleh umat Islam dengan intisari salat fardu 5 kali sehari dan semalam. Dirayakan oleh umat Islam dengan intisari salat fardu 5 kali sehari dan semalam. Isra Mi'raj Nabi yang selalu dirayakan oleh umat Islam dengan intisari salat fardu 5 kali sehari dan semalam. Isra Mi'raj Nabi yang selalu dirayakan
dirayakan oleh umat Islam dengan intisari sholat fardu 5 kali sehari dan semalam. Selalu dirayakan oleh umat Islam dengan intisari sholat fardu 5 kali sehari dan semalam. Dirayakan oleh umat Islam dengan intisari sholat fardu 5 kali sehari dan semalam. Lalu dirayakan oleh umat perhatian, siap, gerak, hadap kiri kanan, gerak. Ayo, ayo, lintas siswa. Ayo, ayo, lintas siswa. Ayo, ayo, lintas siswa. Padha latihan. Dalam seminggu lintas siswa, dalam seminggu lintas siswa, dalam seminggu lintas siswa latihan kaping 3. Ngati-hati lintas siswa, ngati-hati lintas siswa, ngati-hati lintas siswa main atraksi. Mangsane lintas siswa, wis mangsane lintas siswa, wis mangsane lintas siswa, ayo dapur. Bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam untuk ingat pada nikmat Tuhan. Sholatnya wajib 5 waktu dikerjakan dengan sungguh-sungguh. Katakanlah lupa selalu untuk ingat pada nikmat Tuhan.
putrane wong santri kudu tansah lunga ngaji golek ilmune putra santri putra ulama mila para sepuh iki jamane wis tuwa mila para sepuh anguti ilmu agama para sepuh papunden kawula Perhatian, siap, gerak. Hadap buka, gerak. Para muslimin padha bunga muji syukur ing Gusti Allah sasi Rajab tanggal 17 Allah dawuh maring Kanjeng Rasul Kanjeng Nabi Muhammad sang pangeran napa kewajiban nindakake salat seket wektu kanggo nyuwun dalane pangestu seket wektu mung kari 5 kanggo ngendhengke para manungsa salat iku kawan ingkang mulya ora apot lan ora rekoso Rajab tanggal 17 Allah dawuh maring Kanjeng Rasul Kanjeng Nabi Muhammad sang pangeran nampa kewajiban nindakake salat seket wektu kanggo nyuwun dalane pangestu seket wektu mung kari 5 kanggo mulyake para manungsa salat iku kawan ingkang mulya ora abot lan ora rekoso Perhatian, siap, gerak. Hadap kiri kanan, gerak. Garis persatujuan agama Islam menuju perbaikan masyarakat raya. Garis persatujuan agama Islam menuju perbaikan masyarakat raya. Melangsungkan cita-cita, melangsungkan cita-cita serta program yang ditujunya, serta program yang ditujunya dapat disimpulkan atas dasar, dapat disimpulkan atas dasar. Pertama, cinta kasih sayang sesama itu. Kedua, cinta kasih sayang pada ilahi. Pertama, cinta kasih sayang sesama itu. Kedua, cinta kasih sayang pada ilahi.
perbaikanlah saya melangsungkan cita-cita melangsungkan cita-cita serta bukan di dunia serta bukan di dunia serta disimpulkan atas dasar dapat disimpulkan atas dasar pertama cinta kasih sayang sesama hidup kedua cinta kasih sayang pada ilahi pertama cinta kasih sayang sesama hidup kedua cinta kasih sayang pada ilahi Muhammadun Basarullah kalbasari baluaka ya kutibena jari Allahumma amin amin Allahumma amin amin ya Allah rabbal alamin Muhammadun Basarullah kalbasari baluaka aku dimana cari Allahumma amin amin Allahumma amin amin ya Allah rabbal alamin. Dengarkanlah saudara-saudaraku, aku akan bercerita padamu, menerangkan hal rukun agamamu, agar saudaraku dapat tahu. 5 perkara banyak rukun Islam, agama suci di seluruh alam. Asyhadu alla ilaha illallah serta Muhammad pesuruh Allah. Selesailah sudah, kedua kali mendirikan sholat, 5 kali sehari beribadah, dengan tenang membaca kalimat, membayar zakat rukun yang ketiga, sesudah cukup senisab hartanya, menerangkanlah yang keempatnya, dari awal sampai hari raya. Semoga menjadi kesempurnaan, sudah cukuplah adanya sekian, salam dan maaf kita ucapkan. Yang penghabisan, semoga menjadi kesempurnaan, sudah cukuplah harganya sekian, salam dan maaf kita ucapkan.
Perhatian. Sia, gerak. Ada kamera. Gerak. Yen gelem padha tak elingake, padha eling marang kitabe. Tumindak maksiat rusak kabeh. Donya akhirate padha wae. Iku sapa sing ora padha poso, ninggalake wajibane agama, ninggalake maring agama agamane. Yen gelem padha tak elingake, padha eling marang kitabe. Tumindak maksiat rusak kabeh. Donya akhirate padha wae. Iku sapa sing ora padha poso, ninggalake wajibane agama, ninggalake maring agama agamane. Ayo gelem padha tak elingake, padha eling marang kitabe. Tumindak maksiat rusak kabeh. Donya akhirate padha wae. Iku sapa sing ora padha poso, ninggalake wajibane agama, ninggalake maring agama agamane. Ayo gelem padha tak elingake, elingono marang kitabe. Tumindak maksiat rusak kabeh. Donya akhirate padha wae. Iku sapa sing ora padha poso, ninggalake wajibane agama, ninggalake maring agama agamane. Ayo gelem padha tak elingake, padha eling marang kitabe. Tumindak maksiat rusak kabeh. Donya akhirate padha wae. Iku sapa sing ora padha poso, ninggalake wajibane agama, ninggalake maring agama agamane. Ayo gelem padha tak elingake, padha eling marang kitabe. Tumindak maksiat rusak kabeh. Donya akhirate padha wae. Sapa sing ora padha poso, ninggalake wajibane agama, ninggalake maring agama agamane. Ayo gelem padha tak elingake, Do eling maring kitabe, tumindak maksiat rusak kabeh. Donya akhirate padha wae. iku sapa sing ora padha poso, ninggalake wajibane agama, ninggalake maring agama agamane. Ayo gelem padha tak elingake, elingono marang kitabe. Tumindak maksiat rusak kabeh. Donya akhirate padha wae. Iku sapa sing ora padha poso, ninggalake wajibane agama, ninggalake maring agama agamane. Ayo gelem padha tak elingake, padha eling marang kitabe. Tumindak maksiat rusak kabeh. Donya akhirate padha wae. Padha wae. Iku sapa sing ora padha poso, ninggalake wajibane agama, ninggalake maring agama agamane. Ayo gelem padha tak elingake, padha eling marang kitabe. Tumindak maksiat rusak kabeh. Donya akhirate padha wae. Iku sapa sing ora padha poso, ninggalake wajibane agama, ninggalake maring agama agamane. Padha tak elingake, padha eling marang kitabe. Tumindak maksiat rusak kabeh. Donya akhirate padha wae. Iku sapa sing ora padha poso, ninggalake kewajiban
ninggalake maring aku